ิตุนมังลนโจปวัตตานามิรมรานังพโยกงบันวาริสินาปตมรังสเกตังเบลตัลตานามิสินาปตมรังสเกตังเบลตัลตานามิพระบุปผาพงศ์ก็บอกว่าสายก็สั่งใจนสุการวังกูถูกกวางวังกูเป็นสิเว้ยโอ้ยยามาเว้ยโอ้ยรักตุ้งเส้นนิ่งกันเว้ยรักรักด้วยจริงก็รักพันเต็งก็รักตรสโนรักบัตรีสีสดจีรักตุ้งเส้นใหญ่บ่าวเร็จหลังเต็งรักบัตรีสีอ่ะก็ตกก็ตกเราโน่กรุดกเราโน่ตัดเต็งมาเบิดุงุสเนื้อตองตองสัตมูลินารักบีรักบัตรีสีก็รักก็ต้องรักไปมันโน่แปลกแต่หัวติ๊กกูSambun muun, sambun muun, Gusti dipun ketinggalan nang dipun panjenengan mriku jaler. Loroe. Nang perkara masalah gerut pecah sinae bedah jajane metu gede aku ora bakal nangis. Ning sing jeneng Tresno iki dadi rapi arep dalih sing ngerti ngerti gone kowe kok nganti dadi batange tak cucuri yen ora ndutuke dalih sing tak sing kowe ikhlas yen to negaramu bakal dadi beting pengamun-amun lho kowe gelewek to omongane ora wong wedok kok ngangkat negara tong kosong berbumi naring kudu tong-tong sajle engko ndutuke apa ora ora Tutuke papan dulune becari sing bareng karo patine patokal Bawasari. Lho, yen ngono nantang karo aku, weh nah, wis men dhuwit kaya ngene iki anggo kowe. Nek wis men dorong ngene iki anggo kowe aku gendurenan apa piye? Iki nesu iki. Yen pancen kan nesu kan opo? Ayo, nek pancen kowe iso ngarahke patokal Bawasari. Cilik nyangkeng sihae. Gedhe kowe iso gawe banten patokal Bawasari. Serta karo Bayu. Tak tutuke Bang wis arek lha tak bengok-bengok. Komen ketok semangat. Bang jane aku lagi masuk angin. Aduh, kok ngene ya lha kok turan dit siki-siki. Ora nang kebot-bot ipung gemar. Kon gemar. Matur dama. Bujumu barek no
apa ini? Ini pandangannya bojomu are mateni kowe sama kowe hari. Tapi ini wis dadi masalah. Nggih. Tong-tong sok gawe pisro nanti. Kowe katape Pak Joko sing gogrong-grut. Oh iki kok dipaksa. Sing ora gogrong-grut ta tak do dicak. Grut. Oh iki. Sing gogrong-grut sing do gawe-gawe kok mundurke Prabu tong-tong sok gawe bebe-bebe. Kok nek pancen wonge bergugung utawa atong do dandakan kok ora ora gelem mundur, ra para karo aku tak mutek basa nang kota ketok-ketok. Oh iya, wis padha jawab. Nyuwun pamit nuwun. Sing tak tuku jare ya bocah cilik. Sat meneng jawab. Kula sabran kanggo tok iki dawae. Perang jamaah ya memang gemeng-gemeng. Tamu-tamu tamal gak tak mersake barang. Nggih, serahkan jawab nyuwun pamit. Oh ben bojone sih kabare ngene. Serahkan jawab. Saken ban kok tak jago sori ora tak jawong kok tak terus apa boten dados lopo kacek sipun kula sabet repek panak kula kula malah pireng panjenengan badhe mbeku garwa mbok menawi kanan pegalipun kula mawon Bu gandeng mobil wae. Awak semono. Nek kula gadah keistimewaan. Kula niku nami nguruk sekeco. Bagi pencegahan berawi. Lukrah menika mangke kula gamelaken minyak. Lajeng kula nguruk badan pun saged wayuh nggo pajati cahya pamulya. Aku iki jane ra apa-apa kowe nek gelem dadi pamiswari ku ra apa-apa meng. Mosok wong rumah tangga kok bendino adang kok adang apa mananmu kabuano teh mananmu ra ukuran menungso mosok bendino ya bu nggih nggih aku tenang penawakan diri ah sudah kok atas nangku betari sri yo karo betari sri yo sapa sing agro-agro sapa sing ame-ame rampungane iki wis tak akan tau wis kowe gak metul Joko gak aku tak ngaso karo tak mikir terus lakon gitu ke piye. Oh iya bisa lho dereng kecoba burung lah di awalan itu ya pokoknya sebut itu lah coba apa bubar tuh iya bisa ngono ya lah beset mending cek cek ngang udah jauh teh ngang yuk teh saya berusaha yuk ngeng ngakem siti buatnya bubur mantau sedih Ratu kita ini menang sengit karena kita ini ayo duduk. Oh iya, sakit. Menika mboten pas kagem ratu. Mandat saking kedaton. Pase apa? Nggih kagem gending-gending nggih mawon. Wah, ya. Santi Mulya bae. Oh iya, sakit. Rawuh yo Santi Mulya. Wis lah penak lho kuwi padha kowe ora patih ra budaya. Iya. Yen wis mulih rebape, abdi girika dasar bekel santoso naik nyekel tobat dan terus ayo nyekel mbak kuat Gusti menika naik dados nalin rombok lek lemongan di suke dimanci lagi dino mati men omongan saru ki apa-apa sing penting kelakuane ora saru. Oh iya ngono iki iki sakit jare wis terus ya buka bonan nurai barat ki bonang ke pertama wis kelaruan turung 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 turung